Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Suzuki R3 GL 2022 terbaru, jarang ada. Sopo wingi sing tekon, monggo ayo dilarisi selak payu ndak sacet. Warnane putih skincarean, kamote SRT, modelnya terbaru. Ini dijual khusus kredit 185 juta, kalau cash 190 juta, nego di tempat. Kocok-kocok saya pengen takon langsung bisa lewat BA di 082 225 07 3658. Mobilnya wapi, jaminan tangan pertama, kilometer baru 30.000. Iki 6 sasi pisan durung mesti ono. Jadi nek kocok-kocok kepengen monggo ndang merapat sacet. Nah, iki Mbak Nunung sepil dalemannya ya. Oh, mobilnya mewah, interiornya ambil wangi. Anci mobil tahun 6 ya ngene iki wapi. Oh, stire iki ono apa, nek stire wis ono pejetane, wis TV, wis kaya anyar, pokoknya nek eli aja dibayar. Wani Mbak Nunung duwike balik. Wis istimewa, bandingannya full orisinil. Monggo. AC-nya double. Dingin. Ya, monggo. Longgar. Tangan pertama kunci double. Luwandang leku-lekukane. Tumpakane ya penak, nek ana gro jalan ra krasa. Bagasine ya ambu. Hampir sama kayak apa iki Expander ya. Jadi bagasine iki ana lekuk-lekukane. Oh ya, mewah. Jadi gua ada sembako ono mak, beras ono, ndok ono, buah ono, ora mikir glundung. Monggo mae dilarisi, iso dilempet, bagasine ya ambu, iso didele spring bed. Ku turu bareng-bareng. R3 GL tahun 2022 tangan pertama plat K. Dijual khusus kredit 185 juta, kalau cash 190 juta, nego di tempat. Monggo, jarang ada mobilnya tanpa cacat, kilometer baru 30.000. Mau ya sing kepengen iso cash atau kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Nek kredit nanti lewatnya bisa finance, tenor bisa 6 tahun, syaratnya KTP suami istri, KK, rekening listrik, buku tabungan bisa. Nanti dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Jadi ki gore pinggir jalan, buka tiap hari, full pokoknya. Mau wes ngerti ya nek masalah apa? Pengen tanya-tanyain langsung WA nih Mbak Nunung ya 082 225 07 3658. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil. Saya nganget-anget lagi teko kok gorengan pia-pia, warnane putih skincarean. Tumpakane mae sapa serarti tumpakane Expander paling penak mentul-mentul sebekere empuk kamote SRT. Iki jenenge Expander Exit manual 2019, kilometer baru 24.000. Super wanti kilo KM. Saya ngerti wae. Nek ngerti mesti dorene, marai kilometer semono iki jarang ada. Mobil terawat, plat K full set. Ini dijual khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta, nego di tempat. Kita sepil dalamnya ya. Mobilnya wapi, istimewa. Monggo. Nah, iki dalemannya. Oh ya, setire lo jeruk purut tuh wis ana. Apa iki tombol setire, TV, joke, oh wis istimewa. Nyaris baru. Bagian tengah ya. Kiasene ya double, longgar. Tumpakane mae, nek numpak spring bed ya penake mak mentul-mentul pol. Enak mae terbukti. Ayo monggo. Teko ning showroom Pala Jaya Motor Ketanen, bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Sacet mak, kilometer lo 24.000, tangan pertama kunci double. Oh ya. Bagasine longgar. Mau mae R3 ya ono, Expander ono mae. Dadi nggon jeruk ono mae, gondok ono, nggo beras ono. Nek mobil mewah mak. Oh iki
Dongkrak-dongkrake ana nggone dhewe, rapi. Dijuluki motor kuandel kaya kebo ya iki, Mak. Expander. Nek duwe iki mesti ra mikir ganti. Tumpakane full pinuk. Monggo TKI sing kepengin nyenengno bojone ayo diingi rame lho TKI do cuti tumbas Expander. Nek saupane mobilem cilik iso Mas diingi sing akeh iki nganu tukar tambah kabeh mobil Agia ya Kalia ya Avanza ijole nek kene Mas 7 unit Mas. Ayo monggo rekor meneh yuk. Sat-sat. Ngono wae matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Grand New Avanza G lampu tumpuk facelift. Jarang ada teman-teman, ini tahun 2021. Warnanya hitam, gentileng, elegan, kamote SRT, tipe tertinggi. Ayo ndang satset, jarang ada loh ya. Wingi ono langsung payu. Iki pumpung teko plateka tangan pertama. Monggo, ini dijual khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta nego di tempat. Avanza G 2021. Monggo mae sing kepengin yuk ndang satset ndang prene. Nah, ini Mbak Nunung mau sepil dalemannya. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658. Oh, wis ana tombol setir ya. Tinggal pakai, besok TV ne, airbag, cover jokan, AC-ne double. Ayo mae, sing kepengin yuk monggo ndang rene. Apik mobile wis istimewa. Iki wis ora metu. Jarang ada. Oh, AC-ne double. Wangi ambune. Sing kepengin tukar tambah ya monggo. Ndang rene. Ayo TKI sing pengen nyenengno bojone. Monggo. Oh, dilarisi yo. Tipe G, lampune celirit double. Wis limited edition iki. Udah ada keluar, jarang ada. Tangan pertama wirid. Monggo. Ya. Menan apik. Tahun 2021 cukup harga kredit 180 juta, kalau cash 185 juta nego di tempat. Nanti kalau kredit bisa lewat BCA Finance dengan tenor bisa 6 tahun. Bunganya bisa putus, syaratnya KTP suami istri, KK, rekening listrik, buku tabungan BCA. Daripada do tuku PCX, mending digo DP mobil, iso rame-rame, ora kodenan, ora kepanasan. Masuk ora? Monggo dilarisi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil sing lagi teko anget-anget sing takon banget akiye wingi. Di wonge ayo suarane langsung WA Mbak Nunung 082 225 07 3658. Selak payu loh. Ayo, stok terbatas. Iki jenenge HRVE Matic 2015. Platnya K, putih skincarean, mobilnya ganteng. Kuncinya wes pakai tombol, spionnya bisa nutup sendiri. Monggo yuk, putih skincarean. Ini dijual khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. HRVE Matic 2015. Kita sepil dalamnya ya. Oh. Mewah tenan kanca-kanca. Gede, ganteng. Oh, dua wane ngene asene. Setire tombole wis kuwebak ya, ngerti tah? Oh. Tipe E kok spion sontup dhewe, TV, joke kuandel, wis istimewa yuk. Monggo. Ini dari tengah ya. Longgar, bangku 2 tapi longgar. Tumpakane enak yo iki. HRVE Matic 2015. Warnanya putih. Wis istimewa. Harganya super ekonomis. 200 juta. Khusus kredit 205 juta nego di tempat. Iki ngonek kredit iso lewat BCA Finance paling gampang. KTP suami istri, KK, rekening listrik, buku tabungan.
Sarate ya nyuwun sewu ya, kudune BI-ne aman, cek KTP. Monggo ndang mrene, mengko dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Oh, longgar bagasine. Dinggo gulung-gulung Mbak Nunung paling nyaman. Wah, jomplang tenan. Ayo mas-mase wingi sing takon sapa? Wingi kan sempet kosong niki urung mesti ya. Ana bendina masane Mbak Nunung barange pilihan. Jadi sing golek, sing pengen tukar tambah, monggo mara showroom Ketanen. DRVE Matic 2015. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Expander Exit 2020 pemakaian 21. Modelnya udah beda. Dari segi pelek, lampunya udah kristal. Ayo monggo sing kepengen Matic juga ini ya. Warnanya putih skincarean. Nek masalah tumpahan Expander ora usah ditakokno. Tumpahane paling penak, mentul-mentul, sabek rembuk, kamote SRT. Spione iso nutup dhewe. Iki tangan pertama dari baru. Monggo sacet selak payu. Nah, ini dijual khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Expander Exit Matic 2020 pemakaian 21. Ayo kanca-kanca sing pengen tukar tambah kredit, cash tempo tanah bunga, pokoknya kene iso kabeh. Monggo langsung WA Mbak Nunung ya 082 225 07 3658. Ini Mbak Nunung mau ucapkan terima kasih banyak buat TKI seperjuangan kita pahlawan Devisa. Matur suwun atas kepercayaannya yang sudah beli di showroom Pahala Jaya Motor rekor nomor 1. Matur suwun sangat. Mesti ora salah nek kono TKI. Golek Expander tok. Ayo Mas, semangat dan klarisi Mbak Nunung. Kita sepil dalamnya ya. Oh, dalamnya mewah. Setire ya. Wis mewah. Wis TV, airbag, tombol setir. Jaminan, Mak. Barangnya wis TV, Mak. Joke lho, Mak. Perkara tumpahane mentul-mentul, Mak. Jadi di cover bledu-bledu piye ngene, Mak. Iki jarang ada. Cover ngene iki larang, Mak. Iki malah karek tinggal pakai. Ora usah mikir kari ngisi bensin. Ayo, Mas-mase. Monggo dilarisi. Mbak sing kepengin nukokno putune. Oh, iso, Mbah. Ora spring pad tok, Mbah, sing iso di cover. Iki jebule jog ya iso, Mbah. Oh, tambah ngandel mentul-mentul. AC-ne super dingin. Yuk, dilarisi. Iki penampakan dari belakang ya. Joke dilempit, Mak. Cara dienggo kulaan iso, wobu ditekuk. Iki nek kowe nggawa buah ya iso mandok iso, beras iso, dadi ra mikir gludung. Iki ya ana Mak pengamane wis ana nggone dhewe, Mak. Mobil mewah kok, Mak. Oh. Ya. Sak dongkrak kunci tertata rapi. Monggo Mas-mase, Mbake, Pake, Make yo. Saya butuh mobil bekas teko ning showroom Pahala Jaya Motor. Ketanen bisa, cebolek bisa, buka tiap hari. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo taruh bunga. Tak omongin kanca-kanca, saupamane kowe kok duwe Ayla, Agia, apa mobil apa wae, tukar tambah karo iki, lha iku dienggo DP iso. Engko tak iwangi proses lewat BCA Finance. Tenornya bisa 6 tahun, syaratnya banget gampange. Udah ya, bisa bunga putus, wis pokoke makno. Paling penak nek kene dibantu sampai ACC. Nek percaya takon-takono sing wis-wis. Wis ngono wae, iki wis buar kabeh, matur suwun sanget. Sing takok langsung ya, Mas. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil mobil sing lagi teko, wanget-wanget kok gorengan pia-pia. Warnanya juga mentur, wabung, monyor-monyor kok gijure Sahrini. Iki jenenge Agia G TRD Sportivo manual 2015. Teristimewa di tahunnya ya. Iki tangan pertama dari baru, platnya K.
pemakaian cewek istimewa jaminan nek elik aja dibayar. Ini dijual khusus kredit 95 juta, kalau cash 100 juta nego di tempat. Nah ya, tipe tertinggi, ban-bane yo kuandel, pokoknya siap pakai, AC-nya dingin. Kita sepil dalamnya. Yang mau tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Oh, ini mobilnya wis bungkusan, wis pokoknya tinggal pakai, kuncinya juga double. Monggo. Istimewa pol iki. Oh, iki jok tengah. Ya. Kayak baru. Monggo, Mak. Iki jarang ada. Mbak Nunung perkara wingi di elokno Mbak ora kula tahun tua-tua sih Mbak, tapi mobilnya sing apik. Lah iki pumpung ana. Monggo sing kersa ndang teko, siap tukar tambah kredit cash tempo tanpa bunga. Tipe tertinggi, jaminan mobilnya bagus. Monggo. Ini dijual khusus kredit tadi ya. 100 juta cash nego di tempat 95 juta. Rp95 juta khusus kredit. Ayo mak-mak, mas-mas, Pak mak yo ndang rene mobile apik engko nek wis payu getun lho mak. Loro ngene iki ora ana tunggale. Angel. Plate K tangan pertama kok. Apik sekanggo cewek istimewa. Ndang rene nek ketoke kangelan langsung WA apa telepon mesti dijemput Mbak Nunung. Matur suwun.